Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti lan ngraosaken pangreksa dalem tumraping gesang kula panjenengan. Awake dhewe urip ana ing alam donya menika ya winengku rineksa ing Gusti lan lumantar samubareng ingkang kacipta wonten ing alam donya menika. Ya pepodo, satu kewan, tetanduran, lan bumi sak isinipun menika dados lantaran anggenipun Gusti ngreksa lan asung kawilujengan tumraping kula panjenengan sami. Mila wonten ing lampahing gesang kula panjenengan katimbalan supados mbangun karukunan, bangun perdamaian kalian sesami kalian isining bumi menika. Ampun ngantos awake dhewe tumindak dosa. Nek tumindak dosa kuwi berarti awake dhewe ngrusak. Yen kadosan marang pepodo ya ngrusak relasi antarane awake dhewe karo pepodo. Nek kadosan marang bumi umpamane ngguang sampah sembarangan, lemahe ditambangi, pencemaran lan sapanunggalane, menika relasinipun kalian bumi saisinipun nggih boten sae dadi cengkah. Nek wis cengkah ya dadine ora apik. Pepodo iso lara ati, iso balas dendam, iso sengit lan sapanunggalane. Semanten ugi alam bumi saisine ya nek wis rusak iso balas dendam tanda kutip marang awake dhewe. Banjir neng endi-endi, longsor, gunung jeblok lan sapanunggalane. Menika nggih salah setunggal sebabipun merga awake dhewe sing kadosan karo bumi saisine. Awake dhewe kurang peduli karo bumi saisine. Lan wonten ugi ingkang gadhahi pemanggih wonten saperangan belahan bumi sing medeni amarga menapa dipracaya ditunggoni setan. Dadi kratoning setan lan sapanunggalane. Terus awake dhewe sok-sok antipati karo papan-papan tertentu sing dianggep medeni. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan. Wonten saperangan tiang-tiang Yahudi sing pracaya, sing yakin bilih papan tertentu menika bisa dadi lantaran waras sehat. Wonten saperangan papan awujud kolam yen banyune menika obah terus nyemplung sepisanan bakal mari. Menika kula kinten nggih laras utawi boten cengkah kalian menapa sing diyakini simbah-simbah rumiyin. Kula menika jaman alit yen lara jarang banget langsung neng dokter utawa neng rumah sakit, ning digoleki srana, diombeni banyu dung tempuran, dicekoki coka utawa lenga mambu, dikompres dadap srep utawa lere CD lan kathah sanesipun sing asale saka alam, sing dijupukake saka papan-papan tertentu. Menika tumrap kula dados lantaran Gusti paring pangreksa, paring kawilujengan. Ning wonten tiang-tiang sing nggadhahi pemanggih, kuwi musyrik, kuwi ora bener, kuwi animisme dinamisme. Tumrap kula boten.
Awit tumraping kula pribadi menika lantaran Gusti ki bisa asung kawilujengan lan macem-macem lumantar alam titahipun. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab gangsal ayat 1 ngantos dumugi 3a kalajengaken ayat gangsal ngantos dumugi 16. Ngarepake riyaya wong Yahudi, Gusti Yesus tindak menyang Yerusalem. Ing Yerusalem ing sacedhake gapura wedhus ana padusan sing karan Betesda ing basa Ibrani lan ana gadrine 5. Ing kono akeh wong lara, klebu uga wong sing wis 38 taun lawase cacat. Bareng Gusti Yesus priksa, wong mau ngleleh lan midanget yen wis suwe anggone lara, banjur ngandika, "Apa kowe kepengin mari?" Wong loro mau caos wangsulan, "Gusti, boten wonten tiyang ingkang nulungi kula nyemplungaken kula ing blumbang samangsa ebah toyanipun. Salebetipun kula piyambak mriku sampun wonten tiyang sanes ingkang ngrumiini ambuyur." Gusti nuli ngandikani, "Ngadeka, paturonmu angkaten lan mlaku." Saknalika iku uga wong mau mari ngangkat paturane lan mlaku. Nanging dina iku dina Sabat, mulane wong-wong Yahudi padha ngelokake wong sing mari mau, "Iki dina Sabat, kowe ora kena manggul paturonmu." Wangsulane, "Ingkang mantunaken kula dawuh, paturonmu angkaten lan mlaku." Wong-wong padha takon, "Endi wonge sing kandha paturonmu angkaten lan mlaku?" Nanging wong sing mari mau ora ngerti sapa wonge, awit Gusti Yesus wis awor wong akeh. Besuke wong mau kepethuk Gusti ana ing padaleman suci lan dingandikani, "Ngertia, saiki kowe wis mari, aja nglakoni dosa maneh-maneh, aja nganti ngalami sing luwih nggegirisi." Wong mau lunga lan crita-crita marang wong-wong Yahudi yen sing marasake awake iku Gusti Yesus. Mulane wong-wong Yahudi padha mburu-mburu Gusti marga nindakake iku mau ing dina Sabat. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Injil nyariosaken bilih wonten salah setunggaling tiyang Yahudi ingkang sampun gerah 38 taun lan nembe pados obat pados bagas kasarasan wonten ing blumbang Betesda. Awit dipracaya blumbang Betesda menika yen banyune obah terus sing nyemplung sepisanan bakal waras, bakal sehat. Ananging tiyang ingkang sampun 38 taun gerah anggenipun badhe nggayuh kasarasan kanthi nyemplung ing banyu kolam Betesda kalah dhisik karo liyane. Mbok menawa ya ora iso mlaku, le nyedak kolam ya diseret-seret kepara mbrangkang saengga
ngantos 38 taun ora mari-mari. Menika nggih saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe apa kapitayan golek mari golek bagas waras saka kolam Bethesda menika klentu. Wonten ing Injil kala wau Gusti Yesus ora nyalahke, malah lajeng welas dumateng tiyang menika awit ora ana sing nulungi nyemplungake ning kolam Bethesda. Mila tumraping kula wong golek waras, golek sehat kanthi cara sing mbok menawa sak cara ngelmu sekolah, mbuh kuwi kedokteran, mbuh kuwi rumah sakit ditindakake. Tumrap kula golek bagas kasarasan wonten ing papan-papan tertentu kados kolam Bethesda. Tumrap kula nggih mboten masalah, mboten salah ugi. Awit sing penting pracaya bilih kolam Bethesda, banyu Bethesda menika namung srana Gusti sing njranani, Gusti sing paring kawilujengan, paring bagas kasarasan. Tanpa daya dayaning Gusti ora bisa. Menika sing kedah dados cekelan. Ampun ngantos biasane gagasane awake dhewe sok dadi kleru merga sing paring kasarasan, sing gawe awake dhewe sehat menika banyune. Ana sing tunggu sing paring kasarasan. Ana buta ijone sing paring kasarasan, umpamane mekaten. Nah menika klentu yen gagasane awake dhewe, pemanggi awake dhewe, sing gawe awake dhewe waras kuwi banyune utawa sing tunggu ana ing kolam kuwi. Sing kudu awake dhewe cekeli sapa wae, ngendi wae, apa wae sranane, tentu sranane ya sing apik nggih, sing bener, sing bermoral. Yen terus awake dhewe mari menika saking Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.